Sik. Munimu mau piye, Nduk? Mikmu mbok rada adok. Hah? Nek mikmu cedhak kok kene kuwi kentit lho. Iya. Wayahe dina Minggu prei malah ngomong sak TPA ngene. Anyang apa yang ayu. Ayangmu sapa sing tak jenengmu sapa? Lagi kula jenenge Ragil Kuning kula jenenge. Oh, Ragil Kuning. Nggih. Nek balik konangan enten ono. Mau mangane ngene wae. Loh, punya kayak gini. Nek bener aja ini bingung. Nek bingung kan ya bener. Ngomong apa ta? Kowe iki ngerti apa ora? Ora ndung ngomonge rada jelas iki. Aku sing ngomong ya ora mudeng kok iki. Padha anyang apa nyahanyu. Kowe takon apa sing nakul jagung ana makna nganan iki. Nggih. Lah kok ngerti nek ngono? Kan rada jelas nggih. Yang akan yang mau ing ngene makna nganan iki ana iya sing nakul jagung iki ya aku ngono. Amin. Lho kok amin ki? Aku ki ngandake sing mandeg jagung ana pategalan ki aku kok mbok amin iki piye? Rumah samu ki mudonga apa yasinan ngono kok. Kira lagi bisi. Sing nak jagung kuwi aku nek gelem piye? Mak kok ente? Nek gelem peken nyanyi. Aku mau takon wae kok. Enak kok yo ngomong takon ayo ngomong takon kok piye. Kowe takon, coba sing nak jagung ngono Pak nek gangan. Iya. Yen nak aku yo yo nek enak nek yo yo enak aku yo yo nek enak nek yo angen yo yen kowe gelem taturan jagung kuwi PNK nek angen Aku mah ente, aku mau takon wae kok. ayo weh nek kowe nak bali menang tak bali